padahal aku kira nyapa nyawa Mas. Aku wanita baik-baik Mas. Wanita karir. Wanita karir. Aku ki ning ndi-ndi. Wanita mandiri. Aku akeh, kerjaanku akeh sampean kok sampean dhewe karo aku ngono apa ya ngono. Sampean ki ora trimo, ha? Tolong. Pemerkosaan. Bisa pemerkosaan. Salam. Iya no. Kagem warga masyarakat Dongingas Tegalrejo. Betul. Khususipun Bapak Silikon. Kok Pak Silikon iki lho, Pak Solikin. Pak Solikin ngawur. Lagi kali Ibu Marianto. Tak swampluk. Mariati. Ibu Mariati apa? Lah yo mau niki bunder terus kenaan banyu garek ngadeg sitok. Iya, Sembrono. Saderenge kula ucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Masda. Nggih. Kula mriki keblasuk Mas. Kok iso keblasuk, Mas? Lah Sherlock kula mandek ning kuburan pakai serjo. Sherlock jenengan? Lah kok mandek kok kono entek lho Mas. Lah iki bapake sampe lek Sherlock mulu piye? Mboten napa-napa, Mas. Ngaten iki nek mboten kleru niki ora roh benere kaya ngopo. Akhire nggih kepanggih to. Alhamdulillah kula tanglet-tanglet tiyang ndelek kepanggih wonten mriki. Alhamdulillah. Dilalai panitia bagian parkir hebat Mas. Ngaten nggih. Ngerti lek dagelane cemple. Parkire ning ngarepe Pak Sopian awur kandang wedhus. Guri kono. Niku lho, sumpah. Jadi panitiawi paham suasana. Kok iso ngono Mas? Diworke kancane. Tapi nggih ngoten kok wedhuse Pak Sopian kula ajungi hebat. Lah kok iso? Lah aku tas mudhun kok mobil diceluk kok. Piye nek nyeluk? Lek. Piye Mas gareng ngono kuwi? Dasar bener no Mas. Kuwi ora kok celuk-celuk lek. Piye Mas? Pancen wedhuse kuwi nek jenenge wedhus kuwi suarane mbek. Mbek. Apik kowe timbang wedhuse. Mangsaku kok tapi parkir cedhak kandang wedhus tenan to? Nggih. Akhire kula terus mriki dipapakne wonten daleme Pak Supri Mas. Jenengan? Nggih, wonten daleme Pak Supri. Matur nuwun Pak Supri, jedinge lawange ngisore growong. Ya aja diomongke to. Ora usah diomongne ngono. Lah kula tas ndodok lah kok kucing mlebu. Mangsaku. Ya ngono kuwi diakal piye carane kemo lak ya ana tutupe to kemo dicepake sisihe kemo. Ruwo ora roh kok. Nek salam sik karo ngene lho. Heeh, salam sik. Sinten? Lho jenengan no. Lah kene wis diwakili no. Lho. Wonge luru ya salaman to Mas, salam ngucapne salam. Wong ngucapne salam ki hukume wajib. Ngerti apa ora? Lek ora dijawab dosa. Nah, salam. Berarti ki lho iki salam. Yo no salam no Mas Semple salam, Mas Gareng juga ikut salam. Oh, kadung munggah panggung. Ayo. Tang salam. Sesuai agamane masing-masing ya. Ayo no. Assalamu Lek Gareng jajak kuwi wong budaya ya agamis ya ben ngerti. Ora mung dagel tok. Ora mung dagel tok. Agamane yo kecekel. Agamane yo kecekel ndek ngenane yo kecekel polisi barang kok. Kecekel polisi. Ben kecekel salam sing apik ngaturne apa. wis bar salam no Mas. Ngaturne apa? Ngaturne apa ngono. Ngaturke apa ngaku irane gak gawa apa-apa kok. Lho. Maksude kowe iki arep ngwehi apa ngono? Ora ngewehi apa-apa Mas, aku rene iki ra nggawa apa-apa tenan. Aku rene lho golek-golek. Maksude iki arep nyumbang apa ngono. Ora nyumbang Mas, wong rene iki golek sumbangan kok malah. Kowe iki lho ngucapne apa ngene Ora gek bar muni assalamualaikum nek tekok neh to bocah iki goblok. Lho. Anu Mas, mboten enten setrum nganggur Mas. Lah nggo apa? Setrum cangkeme jajak lho. Ora gampang nesu to. Ora nesuan piye kok ya. Niki wae acarane pon Mas Da. Pernikahan. Pernikahan Mbak sinten? Mbak Titik, Kalih sinten? Mas Bahaudin. Ya senamung ndongake mawon. Ya iki lho. Mugi-mugi anggenipun bangun bali somah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Jer nyatane esuk mau wis akad nikah, wis sah disekseni tiang kathah, dibahagia kanthi mewah. Muga-muga langgeng anggone ibadah, keluargane sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ana wujude paseksen, ana wujude talining katresnan utawa apa jenenge mahar. Mahar. Nek mahare ali-ali karepe wong urip loro aja nganti lali, omah-omah sebaya pati sebaya mukti, aja nganti nyidrani janji. Omah-omah kanthi tetalen wujuding gelang. Karepe aja was gampang sumelang. Wong lanang duwe tanggung jawab lan kewajiban nyukupi sandang lan pangan. Ana meneh wujude kalung karepe
wong lanang wong wedok padha gandrung wuyung, saiki wis dadi omah sekumpul sekandung, muga-muga manten wedok gek ndang mlenthung. Maksudnya melentung? Maksudnya melentung apane, Mas? Hamil ku lho, Mas. Mempunyai keturunan. Mempunyai keturunan. Iya. Mergo wong omah-omah kuwi cekak cupete aja pegatan gek ndang meteng. Sebab wong pernikahan kuwi kudu kuwi. Ya aja nganti pegatan gek ndang meteng. Perceraian itu tidak haram, namun dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah, bahasamu aja rumen to, Mas. Lah saiki lek kowe ngerti perkara perkawinan, syarate wong rabi kudu duwe apa, Mas? Syaratnya wong rabi kudu duwe SIM, STNK, BPKB. Sik, tak urus kene rene. Hubungane apa wong nikah kok tekan SIM BPKB barang hubungane Perlu tak apa? urus lho, Mas. Lah Perlu iki tak urus. omongan nek karo wong urung nikah ngene iki repot, gak paham. Sik, omonganmu kok nyepelekne aku we. Lho. Sapa ngomong orang rabi? Sapa sing mbok maksud rong rabi sapa? Sapa? Aku karo cemple padha-padha rong rabi lho. Lho, aku ora ngarani kok. Oh, iya. Sapa krasa rumangsa kok? Oh iya. Lah maksudmu wong rabi kok kudu nganggo SIM BPKB? Jab lan kabul banjur enek buku nikah warnane ijo. Kuwi jenenge SIM, surat izin menikah, bebas untuk melakukan sunah Rasul. Oh. Berarti wong rabi kuwi syarat pertama kudu duwe SIM, lah sing nomor loro STNK. STNK. ST NK. Apa kuwi? Apa tegese STNK? Artinya apa STNK? Mosok gak di motor to Mas, gak di STNK. Lho kaya mau lho nek SIM surat izin menikah, nek STNK dalam STNK apa? hubungan pernikahan ki apa? Nah yo. STNK siap. STNK siap tanggung jawab nindakake kewajiban. Siap tanggung jawab nindakake kewajiban. Kewajiban nek wong lanang kewajibane ya nyambut gawe nggo nyukupi kebutuhane keluarga. Nek sing putri duwe kewajiban ngreksa katentremaning keluarga. Ana tembange apa kae sumbangsih. Apa, Mas? Aduh lae kakang karepmu piye? Tak jaluk sumbangsihmu wae. Wujute apa prasajakno. Jo ketungkul rina wengi wedak pupur kewajiban apa kang kudu tak sangkul. Amomong putra nata bale wisma. Lho wong wedok kuwi wajibane momong putrane nata bale wismane aja kur ketungkul wedak pupur. Oh, berarti STNK siap tanggung Jawab nindake kewajiban. Iya. kuwi STNK. Lah sing keri dhewe BPKB. Mosok gak paham BPKB? Artinya dalam pernikahan? BPKB. Artine Bapak polah ibu kerep bayen. Berarti BPKB bapak polah Ibu kerep bayen. iso Nek bapake ora polah ibu mbayi karo sapa? Oh iya. Jadi mau BPKB Mas. Saiki tak takoni Mas. Heeh. Berhubung niki nuwun sewu Mas Akbar iki. Piye. Iki acarane kan pernikahan. Pernikahan Mas Semble. Mbak manten paringan asma Mbak Titi Betul. Helen Nur Sapitri. Heeh. Ingkang kakung paringan asma Mas Muhammad Bahaudin Abror. Abror. manten setri daleme Manten setri mriki, asli mriki. Mriki. Nggih. desone Tegalrejo. Dongingas Tegalrejo. Leres. Manten kakung Mas. Manten kakung saking Arya Jeding. Arya Jeding kulon kuno. Arya Jeding. Saiki tak takoni. Takon ono, Bang? Apa perkarane ijapan awan mau kok ning daleme Mbak Titi? Lho. Ayo. Ngawur. Ayo. Wis dadi jamak lumrah yen wong omah-omah ijaban kuwi ya ning gone manten putri, Mas. Ketok patut tur pantes sing lanang nglamar, sing wedok nampa terus diijabke. Jawabanmu keseduawan. Ya wis adat istiadate ngono kok. Hukume nek ngono Aku ya? wit biyen roh-roh ya ngono kuwi. Iya to, Mas? Nyapa ijapane kok ning Tegalrejo? Mboten ngerti to? Ora ngerti. Sebab Arya Jeding karnaval. Mboten wayangan mriki son horek. Oh iya aku. Oh iya. Sebab Dalang kalah karo son horek aku ya. lho nuwun sewu lho. Ora kok kalah, ya pancen ya Hiburane selerane hiburane sendiri. selirane dhewe-dhewe. Dewe-dewe. Napa Iya. melih daerah mriki Mas? Heeh. Paling sampean rong akrab karo wong kene. Kok saged maten? Loh, Ya nek kaya aku kok urung akrab ya lumrah, Mas. Pancen aku sowan kene ya arang-arang. Arang-arang. Lah ning apa kok ya akrab? lah kula keng Banyuwangi kula pun kenal kali tiyang mriki. Jadi cah iki. Lah tiyang mriki enten wong sing ora tau elek kok Mas. Iya Mas wong kok ora tau eleke piye Sik maksud? dikenano lho. Wong niku nuwun sewu, Heeh. apik terus ora tau elek. Sapa kuwi? Tukang masak, Bu, saya lah.
Oh iya. Sae lah. Oh iya. apik terus. Sae lah. Iki berarti ora tau elek ya. Saya lah. Kok kenal to Mas sampean omahe Banyuwangi kok kenal karo tukang masak lho? Lho kenal to Mas, napa mulai mriki tukang pijet? Tukang pijet? Kenal. Sarkam. Dia nih. Sik to. Ketoke omahmu Banyuwangi atimu rejo tangan kene to. Lho pripun to? Pak Sarkam karo Pak Sarji. Lho. Tukang pijet. Apa men to kowe iki? Matamu nek tulisane iki. Walah. Dagelan dremis ngono ya dicatet barang. Oh iya nih kok. Bu Sri Jaini beras 2 kilo, gula 3 kilo, lengo. Bu Parti beras saon. Mosok saon to iki? Oh, sok beras ora ngerti sing ngisor dhewe. So. Bu Sumini. Apa kuwi? Pembalut 6 kebun. Kok teko kono lho kuwi. Beras kurang ajar. Niki nuwun sewu Mas. Iya. Wonten daleme Pak Solikin. Pak Solikin. Daharan sekeco Mas. Nggih. Biasa Mas. Apa ning jero? Komplit aku mau rawon karo bakso. Nggih. Wah enak tenan. Rawone krasa tur mirasa, iwake empal gudi-gudi. Sopo ngomong? Lho. Lah pas ku cilik iki. Lah kok iso? Lah kayak mau lek ngirisi nggak silet paling culik tipis-tipis. Sampean aja mirangne sok Ibu Hajat lho. Nggonku kuat lho. Aku padha ngrasakne Padha lho, Mas. padha ngrasakne Mas Garing Jajak lho. Seger enak, Gede-gede. dagingnya gede-gede lho. Kok iso gunamu tekan gunamu cilik iki lho. Oh, berarti kamu sing disugone Victor. Dadi cilik-cilik. Victor. Kok nyampluk sing ora to. Lho, mboten nuwun sewu lah sing masak krono Bu. Saya lah. Oh iya. Ning- Wong rata welek ya. Ora tau elek blas kok, Mas. Estu Mas. Seneng-senenge wong omah-omah ki nek dipahargya kanthi mewah kaya ngeten iki. Contoh ya ngendian ya ngene iki Mas, jaman kowe rabi ya Mas. Aku malah luwih rame neh Mas. Maksudnya rabi Sak iki desa iso teko kabeh kok Mas. kono Melu becek. nanggap wayang. Oh lah ora becek ra nanggap wayang. Apa? Sonurek. Ora sonurek. Toprak. Ora mungkin toprak Mas. Lah nyapa? Aku biyen nikah diring bedil hansip karo polisi ya. Sik to. Nikah kok diring bedel karo hansip piye to maksudnya? Konangan mburi rondan. Kegerebek to. Ora to kowe kok sembrono. Mas iki pas barengi karnaval. Oh, barengi karnaval. Aku nikah yo kaya ngene iki. Dadi nek nikah nek karnaval mulo sing teko ade diapit pengapit putri Dumas bapak ibu nggih ngestoni to piye to kuwi. Berarti sampe ngerti apa tegese kuwade. Kuwade iki hiasan lho Mas, hiasan. Hiasan nganten nek kono ngarani dekorasi. Rias. Anu apa jenenge ya? Nggon lungguhe manten. Lah padi. Salah. Nggon dodoke manten. Bukan. Lah apa kuwade iki? Kuwade kuwi kanggone mantan wedok kuwato ngadepi barang sing gedhe. Maksudnya? Maksude nuwun sewu. Aja saru lho. Iki lek wis nikah lho nggih. Iya. Iki jarine lho. Heeh. Wong nikah-nikah kuwi akeh cobane. Akeh rintangane. Dadi wong wedok kuwi kudu sing sabar atine. Lek sing sitok dadi geni, sing sitok kudu dadi banyu. Wah, iki filosofine kuwade ya. Kuwade ngoten. Aku tak sinau karo sampean Mas, Gus sangusuk nek aku wis rabi. Jenengan iki kepiye to Mas? Piye to? Lho sinau padha-padha wong urung rabi. Wong kene urung rabi lamarane batal kok. Matamu. Kowe rasa mirang-mirangne aku kowe. Lah ya apa ora? Heeh. Lah iya wis to. Oke, baik. Nek sinau karo aku to. Tapi kemen filosofinya bagus to, kuwade. Kuat barang sing gedhe. Lah nek aku yo luwih apik eneh to Mas. Upamane sampean apa? Nek wong omah-omah lagi arep ditemokke manten kae mesti digaduki kembang telung werna. Apa ae, Mas? Kandil, melati lan mawar. Kembang telon. Kembang telon, kandil, melati lan mawar. Apakah ada filosofinya Mas Gareng? Enek artinya apa ora? Yo ora. Yo enek. Enak ngono lho. Tak tunjuk. Anane aku omongi mergo enek karepe. Kembang telu apa ae, Mas? Kantil karepe kantiling atine wong wedok marang wong kakung Mbak Titik lan Mas Bahaudin. Kantil-kantiling ati terkesima dengan Mas Kakung. Kantil. Lah sing Kandhani nomor loro melati. apa tegese melati? Mergo kedaling lati tegese wong lanang sing pinter ngrayu wong wedok. Wong wedok iki gampang ngapusane kok Mas. Kok iso ngono? Lagi petuk bojo diloro ya Allah ayune Dik ngono langsung dikekno kopi kok. Lho, kuwi nek dirayu pisan ki ayune Dik bengesmu apik rambutku langsung dikekno kopi 2 ember kok. Ngono ya. Lho kandhani wong wedok iki gampang diapusi. Bojoku saiki rada lemu Dik biyen kuwi awakmu tinting cilik apik saiki kok lemu ning bareng lemu malah Dik peluk penak. Aku langsung dimasakke opor Mas. Kandhani kok. Mosok ngono kuwi. Wong wedok iki dilem enak kandhani. Dadi wong wedok apus-apusane. Gempang, Kuwi nomor loro Melati. Nomor telu. mawar. Apa tegese mawar? Senadyan to mawarna-warna rasane perasaan wong omah-omah kuwi akeh ning nek iso menyatukan dadi siji insyaallah langgeng selawase.
Kandhani nek ra kanca ra tak omongi. Ki apik iki 3 filosofi kembang ya. Pinter. Kandhani jane cek akeh jane. Oh ngono ya. Ning sok beneh nek wong dikene. Yo Ilmu kok dirit-irit Mas. ilmune dire-dire nuwun Lah sewu. nek tak entekno nang kene sok ben bahan kuntek. Ya. Lah kowe ngerti lah orang rabi ya to. Ya ben apik, Ben patut ngono patut. ben endah. Tegese iki lho apa? Lho, tegese apa, Reng? Wong lho rabi ya cok kabeh lho kowe. Iki bocah iki piye to iki? Kembar mayang. Kembar mayang lho artine apa? Aku ki tekon. Lah artine apa Lah, Mas artinya Emble? apa? Artine apa Mas Emble? Lah iya aku tekon. Lho. Kaya kembang telon iki mau lho mawar artine iki. Kembar mayang. Kembar mayang. Kembar kuwi ngarani Padha. padha, mayang kuwi ati. Oh. Dadi manten lanang karo manten wedok kuwi kudu padha tresnane, kudu padha senenge. Tir padha irenge, sir padha senenge. Kuwi nek filosofi secara kasanah bahasa. Bahasa. Nek arti sesungguhnya kembar mayang kuwi mijil saka wujuding pisang mas sing pupuse cindhe. Diiseni pepasren saka kahyangan cakra kembang karepe manten loro ben entuk wahyuning jejodohan pindhane tumurning dewaning asmara ya kuwi Bathara Kamajaya lan Bathari Kamaratih. Layak kowe Gak jejer. paham kowe iki. Bener kowe jejer karo bojomu fotomu dadi manten tenan apik. Makan aku kok Sing wedok kaya Kumorate, sing lanang kaya Komodo. nyaplok ndasmu ngono. Oh, Komorate ya Kamajaya iso Komodo. Nesu-nesuan iki nyapu kok seneng. Yo ora nesu wong baguse ngene Janaka-janakane wong Prodadi padake Komodo. Dalemmu Purwodadi ya Mas ya? Prodadi. Purwodadi sing mau pamerne apane le? Alah Prodadi kondang suwe kene le. Lho, suweke apa? Lah Masya Allah. Suweke apa? Suwe iki makanan khas Prodadi saka kodhok ijo, kodhok sing halal mergo uripe ning banyu tok. Ngono ya. Suwike mau pamerne Kademangan Blitar ya akeh. Kene ya akeh. Wisatane le. Mledhok kuwu. Apa kuwi? Lho kaya Lapindo kae. Lho, ora enak-enake gur ning kono. Beda karo Tulungagung. Tulungagung apa wisatane sing mbok pamerne apa Mas Semble? Lah kula mau mantun wisata lho. Heeh. Pasar Ngunut. Tak swampluk cangkem lho. Kuwi apa kuwi? Pasar Sapi Ngunut lho. Kuwi ya wisata. Wisata wah apik-apik ning kono. Apa kuwi? Sapi to, sapine. 250. Mosok sapi 250 ora percaya aku. Wedok lho Mas sapine Mas. Lah iya sapi sak murah-murahe piro? Sapi wedok kok iso 250 ora percaya. Mbok aku jak rono nek sapi 250. He aja. Lah nyang apa? Saiki wis tuwek kabeh. Kuwi sapi apa to kuwi modele kaya ngono kuwi. Ora sapi. Ora sembrono nek jenengan Banyuwangi. Lho beda karo Sing mbok pamer ki apa? Purwodadi apa? Kondang suwe kene pariwisatane. Nganjuk, Ana Mas. Bedhok Kuwu Kedhong Ombo. Lek Nganjuk. Lho Nganjuk kondang angine. Alah kurang. Kota Brambang. Kota Brambang. Yo. Ayo. Beda Banyuwangi. Apa Banyuwangi? Sandret. Arep sandret e. Ora sembrono. Arep e. Mo, aku nggawa loro lho ning mobil. Apa kuwi? Wong ning jero iso keriak. mangsaku kok Mas Semble, Mas Dalam, Mas Gareng. Akbar. Ini kita didampingi sinden-sinden Astabrata. Oh, luar biasa. Sampean sampun kenal sedaya ta kalau sinden-sinden Astabrata? Wis ora pangkling babar pisan. Wah, ra pangling ya? Blas. Aku pangkling kok Mas. Weh, pangling. Ayo diaturi satu bakas satu. Lah, dalah kuwi apa kuwi? Kuwi apa? Celana tumuring wahyu katentreman. Lah sandetku mandi lho. Sandetku iki asli sandet. Ceblok lho. Sampeyan ora percaya? Oh iya. Sandete wong Banyuwangi mandi. Untung sirah murane ngisor. Ning berarti santetmu kalah karo dongaku. Ya apa? Lah mau arep mbok tibane ku tak samplok wis terus sisih kok. Dadi Mak Mandi Ah dongaku. dongamu rono tapi kan ra iso nyeblokne kuwi. Lah ning kan mbok tibane tak isi kok tak ingkrehke kene. Mau nek gak kene bathukmu nyonyor mau jan. Kowe aja macem-macem lho Mas. Napa? Niki nuwun sewu Mas nggih. Heeh. Kula tebih kali King Banyuwangi, kula nuwun wonten Tulungagung. Iya. Sampeyan kok Purwodadi. sebat kon mriki nuwun sewu enten dalang kondang ingkang misuwur Mas. Daleme mriku Pak Slamet kuwi mesti. Mbah Lurah Pakisrejo paringan asma Pak Minto Darmaji. Nak swamplok kok. Sopo? Pak Minto Darsini. Niki sindene didanggu setunggal-tunggal Mas. Lah iki bocah ngono. Anu no, aku pengen Mbak Renjel dulu, Mbak Renjel dulu. Ayo Mbak sinten, Mbak sinten? Mbak Renjel. Alah Renjel neh. Jono. Iki zaman kuliah sakos karo aku. Baik. Kowe rasa kurang ajar. Wis sakos karo kowe. Kowe iki ngene iki di live streaming lho. Streaming lho iki Mas. Kowe kon klarifikasi. Klarifikasi Mas. Mbak Renjel berdiri ya, Nduk Cahayu. Yo Apa? aja meneng. Ayo. Sepati, Cok? Ya,
Disapa. Nggih, selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Yurenjel. Selamat malam Mas Cemple. Selamat malam. Selamat malam Mas Gareng. Allah ya Allah kemayune anake sapa ta iki? Wah. Belanda, kok roh aku langsung dimerengos ngono. Kowe iki disapa Mbak Renjel kok melengos. Lah iya. Apa ra gelem ayune kaya ngene lho. Jual mahal no aku. Kaya ganteng-ganteng kok. Jual mahal no aku. Lah nyapa? Lah mbiyen tak tembak kono nolak saiki nyedaki aku. Sorry ye. Ayo Allah. kok Tahu ngono mbok ta? tembak to Mbak Renjel. Iya tak tembak kono moh. Ditolak. Ditolak mentah-mentah zaman kayak aku rung Ya ngene-ngene mergone iki. anu Mas soalé Apa apa mergane? jenenge ke ada sesuatu yang tidak bisa saya terima ngono lho. Lah kowe ora eling kos-kosanmu rong sasi telat sing bayar sapa? Ya Allah, ya kowe iki jaman biyen Mas, ngono ki ndak usah dieling-eling. Jak Reng. Heeh. Kowe ora usah ngono kuwi. Lah nyapa? Iki mesane sing wis ya wis. Ho sing wis ki Sing ya saiki wis ngono lho. hati-hati kowe ora nganu ora ngregani artine wong wedok kowe. Lah ya. Lah kon regane piro? Mbiyen 250 kowe moh. Hei, Apa kok iso Renjel kowe ditolak Renjel. Hati ya. Lah aku ora tino, biar aku ditolak larang iki. Wong lanang nanjake tresnane kok ditolak. sabar. Wong iya. Kono reng. Kowe iki ra ngerti perasaane wong wedok iya. Lah ya. Kesenggol swara banter sithik kuwi, atine wong wedok wis keronto-ronto. Lontar-lontar Mas aku nelongso. Iso mbok padane sing denayune menik-menik kaya ngene kaya putih kaya ngene iso mbok 250 padane apa? Kowe ora ngajak. Padane apa aku? Padane LT. Wah, ngono. Kowe kaya ngono kuwi, jajal ngono kuwi. Kene Jel. Sabar ya. Kene Mas. Kene. Aku Kene iki loro jajal. apa-apa ngene iki. Nah, ngene iki. Nyapa. Karepe nyapa? Nekmu nyawang kok ngono nyapa? Nyapa kok ngono ya? Ayo harap nyapa. Ora trimo. Oh alah jebule moh 250 enek sing gelem 500 go wong loro. Ora Jaluk. Kowe ora usah kaya ngono, ora ngajar. Lah nyatane biar aku botol nyapa? Nah itu ya mau elek sama no delon. Mosok nembak aku raine kaya ngono kuwi jajale delon ta wajahe. Raimu lho kaya ngono kuwi. Mosok kaya ngono nembak aku gek ning taman-taman ngono ki Mas. Apa Jadi ngono? ya aku ya isin. Isin jak. Isin Mas Isin aku. mangsamu kowe Mas keliru, Jak. emangnya aku wanita apaan? Piye kowe isin? Isin. Aku yo. Wani maju. Kok iso isin apa? Kok nantang-nantang wong lanang masamu kowe wedok-wedok dhewe aku mbok tolak ora bakal aku. Oh, kowe entekan wong wedok. Oke wong wedok sing tresno karo aku. Sing gelem nampa tresnaku timbang kowe. Sapa? Contone sapa? Sing Kok gelem gak paham? nampa katresnan sapa? Sapa? Kene ya wong ayu. Kaya turun Iso tuwek. duwe lho iya. Kowe ora usah omong. Sapa ora nek sing iso nampa sampean? Kowe malah kerja tak omongi, tak warai carane. Jel. Kowe kuwi ayu, Kowe kuwi ayu. aku mbok tolak ra getun. Aku mbok tolak ora ketun. Kondangmu apa to jel-jel. Kondangmu apa to? Jel-jel. Wah, Beda karo aku iki lho. Beda karo aku lho. apa? Gareng jajak, Gareng jajak. kondang le. Kondang le. Paling kondangmu mlebu YouTube, Paling ngono YouTube. aku lho Aku lho. mlebu Mlebu TV TV. acara patroli. Ngono lho. Kriminal. Ben wedi. Patroli. Pembunuhan mboke cemple. Tak tonyo lho kowe. Lah kok ya ngono kok. Ngomong. Jel. Aku yang mlebu TV le. TV apa? Azab. Nyapa sampean? Kok iso mlebu aja. Malah azab itu. Senen Piye? apa bocah. Piye Mas? Bocah iku amuan kurang ajar jajak kurang ajar. Nanti sampean ki ngono kuwi. Sampean ki ngelek-ngelek aku. Nah, Ngono gitu. jarene aku 250-an padahal aku kira nyapa nyawa Mas. Aku ki wanita baik-baik Mas. Wanita Sampean kok karir. Wanita karir. Aku ki ning ndi-ndi. Wanita mandiri. Aku akeh, kerjaanku akeh sampean kok sampean dhewe karo aku ngono kowe apa ya ngono. Sampean ki ora terima, ha? Tolong. Tolong. Eh, Pemerkosaan. Iso pemerkosaan lho. Iki kurang ajar kowe. Gua sing halus karo wong wedok Dirayu to dirayu nganggo Wong bowo. wedok kuwi gampang luluh Mas. Ya iya wong ayu. urung. Aku lek ngono ya wedi to. Nggih, nada, nggih, nada. Sing nada terus apa Dibawani. Sing wis Iya, yo apa wis jenenge ya digandrung. Digandrung. Sing wis yo wis. Jer nyatane pindane dinding kaca. Bukan, aku masih Nek sik to, perawat. kowe duwe bojo iki legan kowe karo marep dendam. Aku masih perawat. Iya. Apa tenan? Kowe Aku duwe masih bojo. gadis. Tenan nih. Tenan. Apa ya? Apa iya? Coba kaya ngapa? Eh,
Maksudnya iki apa pancen maksudnya apa pancen rong duwe bojo tenan ngono. Aja percaya. Nyapa? Aku roh KTP-ne. Piye KTP ku? Status KTP iki gur enek loro. Apa? Nek kaya aku sudah kawin, nek kaya Mas Akbar belum kawin. Lah KTP-mu lho. Apa? Kawin terus. Apa enak KTP tulisane ngono kuwi. Ora ada. Jajak kurang ajar. Mas Kurang Cempleng ini ajar. ki lho, Mas. Jajal, dirayu to Mas Gareng apa Mas Sampean Cemple? digandreng ngono lho. Digandrung nganggo Gandrung. bowo. Gandrung. Kene. Gandrung. Umpama, Rom-rom nah Mas Cempleng coba contonono. kowe umpama kowe Sri Tanjung aku Sida Paksa. Lagi lelumban ing asmara. Aku sapa? Aku sapa? Aku sapa? Aku sapa? Lho kowe golek dapuan dhewe kok. Heeh. Ya wis aku Dayun. Dayo ni minak jinggondeng. Gak do. So sida paksa iso karo dayon apa ya temu to. Kowe tak wae contoh. Aku ora tau krungu kok. Piye upamane piye ple? Dayun. Wong ayu. Piye wong elek? Aku ngerayu kene. Oh, lah tak kira ngayu aku kok. Sampean Sikut meneng ae murah. sih Mas Gareng ya. Ono tak wae contoh. Lihatlah contohnya ini nanti Tuh, bisa tahu. sampean tiru gitu ya. Wong ayu. Kakang Mas. Power Ranger. Sopo jeneng? Iso Batman. Oh, Ranger jeneng apik-apik ya. Superhero. Spiderman. Yo, ayo. Iki ngono dung sahur wae. Lali aku. Ayo ple. Dung sahur. Ranger. Ya Kakang Mas. Wong ayu. Sri Tanjung. Injih Kakang Mas. Sliramu kang dadi memani ing atiku. Injih. Kene wong ayu kentung. Injih Kakang Mas. Bek. Ya apa? Peduse Pak Sopian lho. Wong ayu. Inggih Kakang Mas Sida Paksa. Paribasan ana swara kirik. Sing lagi jenggong ora ngopo-ngopo. Injih. Kemeri karo awake dhewe. Mestine Mas melihat kemesraan Kowe tresno karo aku. kuat tresno kali panjenengan. Tenan kowe tresno. Inggih Kakang Mas. Kowe wedok mban. Mban ya. Oh mbane dapuk mban. Ben ana dapukan. Oh setan nuwun pangapunten menika wonten pakabaran ingkang boten prayogi lho sinuwun. Kowe ganggu. Lho, kula menika rak njagi katentremanipun Ndara Putri. Piye? Kula menika embanipun. Piye? Ampun caket Ndara Putri riyin. Nyapa? Ndara Putri dereng siram kersanipun siram riyin. Ngoten nggih Ndara Putri nggih. Iku sampun siram. Mosok ya Sri Tanjung 200. Iya wong kula sing reksa katentremanipun Ndara Putri kula apal banget lho kali Ndara Putri. Berarti bojoku 200. Dereng, monggo jenengan lerem sawet awis kula tak ngedusi Ndara Putri. Monggo mandi kali kula dhewe. Kok iso mandi kali kula. Emban kok iso ngedusi. Contone ngene iki, kowe iso ngrayu ngene iki. Alah kurang pinter ale. Jajal. Tapi ya, Jajal. sekarang sama Mas Gareng. Nek aku senengku gak nggo wiringan, Mas. Gak nggo wiringan. Oh lawaran. Tawaran. Ben krasa mirasa. Wah. Nek kene mau nggo wiringan kan nggo nutupi suarane kena elek. Ya. Suara kon apik. Ya. Oke. Desa. Apa bawa? Bawa. Oke. Tapi bawa apa peral? Bawa no Mas Gareng. Wono Mas Gareng. Mas Gareng. Jajal. Dalang. Betul ya. Oh ya. Ya dalang. Oh dalang ya Mas ya. Mosok kuwi. Dalang ngono lho. Oke, pangkur. Bapak pocong. Mau gandrung kok bapak pocong. Kowe tau tuman gandrung kalau lakone bapak pucung kok kurang ajar. Ki kemesraane kok ngendi ngono ki Mas? Kemesrane wong di wong wedok digandrung kowe malah nyanyi bapak pucung, Bek. Ngomong ae. Tuh mau ngayu. Ngono lho, apa-apa. Oh, tuh wong ayu. Sembarang wis manut. Sembarang kalau panjenengan, pon manut kula. Iya. Duh jagat. Tepuk tangan. Domo ki ya. Ya Allah. Ngono kan. Kowe kok gak muni tepuk tangan ngono to. Isin aku. Terus. Ya terus sing Mas ya. Duh jaket apa Kang Mas? Duh jagat. Tepuk tangan. Urung bar. Urung bar. Ayo, aku tak menilai penghayatanmu jajal kaya apa. Duh jagat. Saya boten. Saya. Duh jagat. Saya, Mas. Rasamu. Mas Ber. Seneng Saya Bambang. iki. Saya apik. Saya bagus. Sing wedok ayu ya Mas ya. Ayu. Sing lanang kaya apa Mas? Kayak nyambi. Iya. Terus, ayo. Ayo ndang nembang. Ayo ndang. Ayo toh tidak selak kering. Ojo nesu. Selak kering iki lho, tanganku Aku maksudnya. penonton lho mangsamu. Geringingan kan kering ngono. Duh jagat Iya. dewa
lara. Lah kok dhuwur sing wedok. Empane kaya Upin Ipin karo Kak Ros ya. Jan suwili. Apa ora jinjit minggu? Dhuwur sing wedok nek ngadeg. Oh iya. Turokke dhuwur nggonku le. Asal. Dhuwur aku Mas, dhuwur aku. Terus. Terus Gareng itu kelinyitan. Terus. Welas sompring Empane. dasih kang nandang kingkin. Ten gen kula enten lho sik bujang. Ngono kuwi komah langsung dibacok ndase yo Mas. Biyo. Nek kowe ora usah percaya ngomonge liyan Yai. Nek tak kira aku wis duwe bojo, kok bojoku nesu ora mungkin. mboten mungkin lah Mergo sesuk kuwi jadwale bojoku sesar. Dadi iki ngeleremke. Bojo Sesar nyapa? Lah bojoku wis meteng tuwek kok. Wah, berarti jegoten. Sakmene. Meteng tuwek kok jigoten to kuwi. Lah wis tuwek. Tegese meteng wis wayah lahiran ki lho. Oh, wis wayah lahiran. Pangestune sesuk sesar. Iki Iya. mau rene aku golek ragat to iki. Sesuk Sesar. Golek ragat yuk. Welas sompring dasih kang nandang kingkin. Sing lanang suarane apik Mas, ilate ngepang paling. Padake ula. Terus. Tinilar karwasa Jawil janggute. Wong wedok seneng jawil janggute. Jawel sithik. Ya Allah. Piye reng? Piye Kang Mas? Piye janggute Rachel? Jawel janggutku rasane sampean piye? janggut legi. Oh, Kok iso keserempet sithik ngono beda lho. masa ta? Kuping Wis kuwi- omong janggut ngono lho aku. Kupingku krungune ra kuwi kok. Janggut ya kupingmu kuwi to. Ah, Ya, Mas, janggut. ya janggut to, Mas. Janggut. Aku kok nir-nir. Janggut. Janggut. Ya, janggut. Oh, aku krungu janggut. Oh, janggut. Ya wis Del wis. Aku mak nir-nir aku anggere kowe. Ya sing lanang terakhir krungune janggut wong sing lanang budak. Iya. Dadi kan ya ora. Nah, Dadya kandila ning tiang. Rodok modern gerak iki ngene. Srewet. Oh, berputar seperti Berputar, dansa seperti iya. itu. Sing wedok wedok. Sing mutere sing wedok. Yang muter Aku saya. aku suka kudu muter, Mas. Iya. Aku yang wedok muter muter. saya. Cek. Ya. Bisa Sing lanang, sing lanang pakai bisa, teko. Set. Nah. Ces. Piye reng? Iya. Ya Allah, sosit sekali sih. Bayaran gareng arah piro to, Pak? Batine yang ini lho, batine. Mangsaku. Ya terus nih Mas ya. Terus. Ulun datan pisahake ingkang sarambut. Pane di manis-manisne ya. Yaji, Iya. keneng ngopo kok aku seneng lawan siramu. Kenapa Kakang Mas alasan itu? Sebab yen aku iso bebojoan karo kowe, Nggih. engko aku iso ngintik mbokmu. Pisan bocah sing. Kayak ki bahaya iki. Bayar. Mertua adalah maut ngono ya berarti. Ya ipar to. Terus. Trae usume ngono kuwi ya, Dor. Kalamun datan nangyo halu wong tumekeng lales gong mun gong nah Lekur ngono ae ya iso Kanjang. lah bocah lagi nyinduk rawon no. Lekur ngono ae aku ya iso Mbak, Eh? kalah karo kowe. Pinter kowe Ngalih, oke Oh gentenan iki. Conone betel ngono ya. iya no jaiponge Mas. eh Oh, jaipong. Jaipong. kowe nganggo jepong barang Iki kok aku kok gendong ngono ya. Lho. Ora. Anu, peloke Mas, pelok. oh jepong pelok mas jepong pelok Jaipong terus karo pelok. Oh, tak kira- Jaipong pelok mangklekmu. lah kok yo ngomong jepong mas pelok lho piye to kuwi jejal Seragenan Mas. Piye? Tak tudang. Cararereroraret kula.
Anu toh, sambil kemangi ta? Udu. Apa? Ayo Mas, tak bilang. Apa? Sagrenan. Seragen. Seragenan, Mas. Ya. Tipis. Lek kurang ngono iso. Ini, Mas. Bagus dhewe. Pinter tenan Yanto. Ayu dhewe. Bagus tenan Yanto. Ayu dhewe. Bagus Yanto. Usa. Seto. Ki piye to? Koman kok aku ki wedok lho, Mas. Kok iso Yanto? Yanto Kok iki? iso tekan nyanto bareng lho. Pake Renjel Yanto. Udu. Apa? Pardiman. Mas aku. Oh, sing tenanan lho, Mas. Aku Sampeyan iso lagu? Apa? Iso lagu? Bisa. Nyanyi Gulu Pedot? Gulu pedat. Iso? Oke. Oke. Oh ya. Oke. Duet karo Mas Emle ya? Duet karo Iya. aku. Oke. Oke. Ah, Ya. belum pedot siap. Oke, kanca-kanca. Gulu pedot ya, saman gulune dipedot. Oh, ndak ya. Gareng. Gak apa-apa. Wah, aku ya duet karo Yopika. Ya. Ya, Kok oke. awake dhewe duet kotang pedot ya? Nggih. Ora enak. Duet apa? Apa lagu sing nek kotangnya apa iki? Tali kota. Ya iya kan ya pedot kae. Yo, oh iya. Kotang pedot. Ya, coba. Ayo, kanca-kanca. Ya, mangga.